Ojo lali lur, like, comment, lan subscribe. Produksi Nirwana Records. Ketimu mulai kita
nganeje nek pete jago iwak daging dibumbu bale tulungane peno sing maido kliwat daging sing ngapuran toyan wonten lepat kawula yen wonten lepat kawula siswa maestro mendawu Gusti. Aku matur sembah nuwun marang sira kabeh. Wis gelem marek ana ing padukuan panjangku. Kajaba ing panjangkungan sadurunge kuwi aku wis aweh wedhar lan pendidikan ing Pulo Majeng. Nyatane ing Pulo Majethi kabeh wong wis padha seneng manyang kapian, ora seneng marang kaelekan, datan ana padudon siji antaraning liyane. Sapungkure kuwi banjur aku pindah menyang ing padepokan Kebuyutan. Sangka kono akeh wong tani kang wis padha pinter olah kridaning tetanen nganti ing Kebuyutan ora kurang sandang kelawan pangan. Sawise kuwi aku banjur pindah ana ing panjangkungan. Mula sira kabeh ayo padha sayek sahabi proyo nandur kabecikan lan kaapian marang sapa wae. Tuntunane awe odahar marang wong kang lagi kaluwen. Paringa teken wong kang lagi kalunyon. Gendong wong kang lagi kawutan aja nganti sok owah gengsir siji lan liyane ngono ya. Kacopo sanggo kuwi aku arep kondo marang kowe kabeh ya. Saraji. Sing dhisik aku mesti takon karo kowe. Dura. Nggih. Tak tinggal sangka ing Pulo Majethi adimu si Sembodo ra wis suwe. Iku wis ora usah diarep. Kowe wis tetep nderek ati aku ya. Inggih Gusti. Lamung kajaba sangka kuwi aku perlu takon marang Kakang Patih Trenggono. Tahu Sang Haji. Kakang Patih Trenggono ndika sak menika sampun mantep lahir kelawan batin ngaos wonten ing ajengan kula niki. Sampun lahir batin mantep ngaten. Inggih. Dados ndika kedang ijali kawontenan ingkang angkara kedah nyelaken dateng kaimanan. Nggih, mangestu akan dawuh. Nggih. Nawi ngaten kula nggih matur sembahyun. Nggih. Duga prayoga. Nggih. Ah iya, wis padha marek kabeh ya. Kakang Patih Trenggono. Dawuh. Kula badhe nyusun pawarta dhateng ndika menapa leres menawi setunggal taun sepisan ingkang Prabu Dewata Cengkar menika mesti
Dahar piye menapa leres ngaten? Nggih menika leres. Oh, lajeng kados pundi? Menapa leres? Apa bener ngono kabeh? Oh, iya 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 iya. Kangge wadal kok menika. Oh, kangge wadal. Nggih. Lajeng sak menika tumugi panjenengan ngaos wonten ngriki sampun setunggalan taun napa dereng? Menawi menawi kula etang nika badhenipun. Badhenipun. Lajeng panjenengan lah kerja ngertos giliran ingkang pundi sak menika? Dusun pundi? Mestinipun menawi boten lepat nggih dusun menika. Wah, dusun iki. Nggih. Lah para panjangkungan menika. Proses kabeh piye iki? Heh. Iki wis wayahe salah siji mesti bakal dadi mangsane Kanjeng Prabu Dewata Cengkar iki piye piye iki? Ha reka dayane piye? Apa wis ana sing duwe reka daya? Dura? Nggih. Piye? Saking pemanggih kula, piye piye? Menika kahanan gawat sang. Banjur langkung prayogi Gusti kemawon. Piye? Kagungan wawasan kados pundi inggih menika Dewata Cengkar menika. Oh. Sampun ngantos kelajeng-lajeng dateng ing daerah ngriki. Oh, ngono ya ya. Nek ya ya ya. Dadi wis ora ana sing wani ngadepi panjenengane Prabu Dewata Cengkar iki ya. Nggih, mboten. Kakang Pati Trenggono. Dawu. Prayogi ngaten mawon Kakang. Kados pundi sami. Dika kemawon sak menika sowan mboten ngerso dalem. Oh, ngaten nggih. Menawi sak wanci-wanci Prabu Dewata Cengkar badhe ngajengaken badhe nahar menungso. Lah menika dika matur menawi sampun wonten. Oh, ngaten nggih. Nggih. Lah sinten Gusti? Aku dhewe. Lho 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 lho. Sampun Sang Haji, sampun Sang Haji. Lho, kenging menapa? Sebab saya menika kula sampun dahar menapa ing atas dawuhipun Sang Haji. Nggih. Menawi Sang Haji menika badhe dipun dahar kalian Dewata Cengkar lah, terus pundi mangke? Sinten obore kawula ing dusun? Lah nggih. Oh, ngono to. Nggih. Dadi kabeh padha ngutawatirake. Nggih. Wis ora usah kuwatir ya. Ora apa-apa, manungsa urip mesti bakal mati. Nanging salah sijining aku guru kudu nayugyani. Salah sijining guru kudu dadi pemimpin lan imam. Aja mang aja welas langsung melang. Ayo derekake aku. Derekake. Yo. Monggo. Wis ora dadi apa, ora dadi apa. Ayo padha bebarengan derekake aku yo. Sowan ana ngarsane Gusti Dawata Cengkar. Kabeh sing padha sowan kepenakno lungguhmu dhewe-dhewe. Nggih, Gusti Prabu. Dene swara. Nggih, Kanjeng Rama. Piye pawartamu sowan dina iki? Nggih, sami raharja, Rama. Syukur, syukur. Megung. Nggih. Piye anggonmu sowan dina iki? Sampun wayuh kalih kula. Kok wayuh kalih? Nggih. Pawartane anggonmu sowan. Oh, nggih, kanthi wilujeng. Syukur, syukur. Kepenakno lungguhmu. Nggih. Ana swara. Nggih, Rama. Iki wis teko titi mangsane aku kudu mangan menungso ewadene. Nganti dina iki durung ana sing pasok. Lho. Yen nganti teko titi mangsane durung ana sing kudu tak mangsa, sapa iki sing kudu tak mangsa? Nggih, borong kersa panjenengan ki mawon, Rama. Nggih, temenggung menawar mungguh kowe tak pangan, Nek. Aduh, Gusti. Mbok nggih panjenengan nenget. Nenget piye? Kula niki kan wong kantun balung tok ngeten lho Gusti. Nanging kula saged wonten cadanganipun. Ngono. Inggih penakan kula senah lemu. Apa iya? Inggih. Syukur, syukur, syukur. Inggih. Lho, kae sapa kae? Suwon, suwon Gusti. Ayo mlebu-mlebu kene, mlebu. Kaya Kakang Patih Trenggono. Inggih, Gusti Prabu. Piye pawartane anggonmu golek memangsanku, Patih? Sowan kula menika sesarengan kalih Sang Haji menika. Sopo iki? Menika Sang Haji Soko. Haji Soko. Nggih. Apa iki sing bakal dadi memangsan? Nggih, leres menika. Sakderengipun kula ngaturaken pangabekti kunjuk wonten ngersa dalem. Tak tampa pangabektiku tanpa nono Haji Soko. Haji Soko. Apa kowe wis mangerti mungguh disowanake marak ana ing ngersaning Dewata Cengkar wong kaya aku? Sampun.
pun jaringan daun saking kakang patih Trenggono. Menawa kowe bakal tak tadah tolo mongso. Iya, laras daun dalem, Gusti. Piye? Kanjeng Rama. Waduh, iman-iman Kanjeng Rama. Menawi aji saka menika dipundhar sebab menika bagus menika, Rama. Iya. Adat sing wis-wis wong sing bakal dadi memangsanku lupute cacat ya wis ngadepi pati. Ewadene iki ana bocah bagus kaya ngene kok bakal dikongkon mongso aku. Aji saka. Dalem, Gusti. Piye munggo rasane atimu? Sampun karoyo-royo saking padusunan ngantos wonten kersa dalem, kula namung kersa panjenengan dahar, Gusti. Wah, eman-eman. Ing atase kowe wong bagus. Tur yen nitik kowe diderekake kawula semono akeh mesti kowe sinuyutan dening para kawula. Oh, mboten kados samanten. Siswa padha mundur kabeh, padha mundur kabeh ya. Mundur kabeh. Mundur, mundur. Yen saka pangrengkuh. Aja saka. Iman-iman karo bagusmu, kowe ora tak tadah tolo mongso. Lajeng kersa dalem. Yen gelem ayo nyambut gawe bebarengan karo aku, kowe tak angkat dadi mantri bupati ana ing Medang Kamulan kene. Matur sembah nuwun lumuntur panjenengan dalem dhateng kula. Ana mung kula sampun sumpah prasetyo. Kula marek wonten kersa dalem inggih kersa panjenengan dalem nika dahar kula Gusti. Lho lho. Daniswara. Sengkak nomring aluhur ora gelem kok metenteng arep pingin didahar Kanjeng Rama. Wong kok nyidam pati iki. Nek kados pundi Kanjeng? Lah ya elok banget adate malah wong ki medhi mati, iki kok malah ora. Lah nggih menika. Ya ya Aji Saka yen kowe adreng panjalukmu kepengin tak tadah tolong mongso tak turuti. Reh dene kowe iki bagusmu kliwat-liwat. Aku bakal menehi bebungah marang kowe sadurunge mati, kowe njaluk apa bakal tak turuti Aji Saka. Oh nggih sembah nuwun. Namung panyuwun kula namung sekedhik Gusti. Njaluk apa kowe? Sakderengipun panjenengan dahar, namung kula nyuwun bumi. Sak wiyaripun serban kula lan sak panjangipun serban kula. Namung menika. Mung kuwi penjalukmu. Iye laras dawuh dalem. Njaluk bumi sap jembare destarmu. Iye. Kanggo apa kuwi? Kangge panggenan ngibadah ing tembih menawi kula sampun kapundhut ingkang Maha Kuwasa. Oh ngono. Iye. Ya Aji Saka. Yen mung iku sing kok jaluk. Iye. Jeberen destarmu bakal tak lilani. Apa sing kok jaluk tak peneh aku sih. Eh para kawula, Seksenono iki penjaluke Aji Saka. Ayo terus. Ayo terus. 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 Ayo ngancani kuwi. Oh iya terus terus Gusti. Nang Batih Trenggono diderekake kuwi. Panjero mau ngantos kesel karo. Ora nek pojoke Aji Saka. Iki Gusti. Ora dak nyono-nyono. Kowe gawe pangeram-meram ana ing Medang Kamulan. Lajeng kersa dalem kados pundi, Gusti? Ora tinemu nalar ing atase gelar destar nganti sesasi muput lagek rampung. Lah yen ngene carane. Tlatah Medang Kamulan dadi darbekmu kabeh. Sak kawulane pisan. Ingkang kula suwun lajeng panjenengan sampun nayugiyani. Kados pundi kemawon iki menika nggih kersa panjenengan dalem. Aku ora lilo yen ngene carane. Oh, menawi mboten lilo lajeng panjenengan tetep pengsahan kalian kula mesti. Aji Saka. Yo, ana apa? Apa abamu tak ladeni? Yen kowe njaluk sak jembare destarmu, ateges kowe njaluk tlatah Medang Kamulan. Dewata Cengkar. Semono kowe dadi prabu kurang waspada. Pancen iki sing gak jaluk. Prayogane kowe aja pisan-pisan nadah tolong sojal mau manungsa. Pancen tak larang, gelem apa ora? Kowe bakal ngalang-alangi apa sing dadi kekarepanmu? Yo to tak alang-alangi kowe Jawa Cengkar. Kok anggap aku ulap marang kasektenmu? Arep apa kowe? Kanjeng Ramaku Prabu Sindulo. Iya. Ora kuwagang ngalang-alangi kekarepanku. Iya. Saiki nganti mlayu mertapa ana ing gua terusan. Lah kok kowe bakal ngalang-alangi kekarepanku? Jayane iki mawon. Iya. Ayo paten ora aku yang Aji Saka. Ayo. Ayo. Rapalna jajimu sing pungkasan aja nganti tumpang soh tak tebah dadamu. Ora lu tak libero tak sembah hidridran. Ayo, ayo laden ono iki. Hus. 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 Minggir ayo. Hus. Hus. Ayo sambung karo Rama. Wis gampang iso kowe. Seminggir kowe. Ayo surung. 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 Aji Saka.
aku saiki trimo kalah. Ora kanyono-nyono yen aku bakal kok jegurno ana ing segara kidul. Banjur saiki aku wis wujud dadi baya putih. Yo, nanging ora saiki ora besok aku tetep bakal males hukum marang kowe. Saiki ora wedi sesuk aku ya ora bakal mlayu. Kabeh jalma menungso sing liwat ana ing tlatah segara kidul bakal tak tadah tolo mungso. Yen aku isih urip aku bakal ndadani opo ngendati karepmu. Rantian besok yen wis teko titi mangsane aku males hukum marang kowe. Yo, tak anti kowe bajul putih. Tiro, sendika dawuh Gusti. Saiki Prabu Dewata Cengkar wis tumekaning pati. Inggih. Nanging wis saos mono isih nyumbar swara. Nyeguring Dewata Cengkar menanging samudra, saiki dadi bajul putih, ngumbar swara sesuk kapan wae mesti tetep mungsuhan marang aku. Prayogane memungsuhan iki kaya padha dicatheti, padha ditulisi, sawaya-wayaing para kawula supaya inget, aja nganti pisan-pisan ing sak teping swiringe samudra kene. Inggih, Gusti. Waduh, lalian. Menapa? Dura. Inggih. Kowe saiki tak utus menyang Pulau Majethi. Inggih. Kowe tak utus menyang Pulau Majethi menyang kadangmu si Sembada. Aku dek kala semana lak titip pusaka. Inggih. Pusakaku iku wae suwunen. Sebab yang tanpa pusakaku aku ora bakal bisa madeg dadi ratu ana ing medang kau. Ngaten. Iya. Purbawaseso tak serahke marang kowe. Lajeng denjang menapa kula kepareng manggi. Ora usah sambung abar bocor lintang budal ing dina iki kowe. Bareng Gusti. Iya, tak pangestoni. Ngabote ngembun dawe sang Aji Soko dipasrai pusoko Kiai Rukmo Kolo iki sopwai pawongan sing melebu kene mbok menawa onok kebutuhan joko pusoko iki sing tanpa onok tapak astane sang Aji Soko aku gak oleh ngeken. Rambut iki pirang-pirang tahun kan oleh belas. Loh sapa? Sembada? Riko, Kang. Pangling ta. Ya gak pangling nek Riko iki jek dulur kethok kunir ambek aku. Sajake ana perlu, Kang. Iya. Ya apa sak suwene gak kepethuk Sembada? Ya wis padha aras. Sebalike Riko paras, Kang. Oleh pengestumu wis gak ana halangan apa. Sembada? Iya. Yeah. Iki ngene iki. Aku nganti metuhi awakmu iki, sepisan kepingin roh kabar kuwarasamu. Iya, yeah, iya. Yeah. Ping pindhone aku ngembun dawuh Gusti Aji Soko. Oh, iya, yeah, iya. Yeah. Terus tujuane rene? Diutus njaluk pusaka sing mbok gawa. Sebab Gusti Aji Soko saiki wis jumeneng ratu ana medang kamu. Dadi cekake peno iki dikongkon joko pusaka iki. Ngene, Kang. Aku iki ya gak gampang-gampang masrano pusaka iki nang Riko, Kang. Cuma tak jaluk nek sang Aji Soko dhewe sing joko pusaka iki. Lah nek kongkonan Riko, Kang, aku gak wani ngeculno saka tanganku, Kang. Lho. Awakmu gak percaya karo aku. Lho, percayane percaya. Aku sapa, Sembada? Ya kakangku dhewe. Lah iya mosok kati aku goroh karo dulur. Sembada? Iya. Yeah. Ya Dura, Dura ya Sembada. Dulur sing tunggal wadah. Heeh, ya tunggal bapa, tunggal ibu. Apa maneh wis padha tampa wejangane Gusti Aji Soko. Terus karep riko, Kang? Mosok katene aku iki terus goro nang awakmu. Nggo gawe apa upama karepku dhewe njaluk pusaka iku gawe apa? Ngene, Kang. Dulur tetep dulur. Sapa roh isine atine wong ku dhewe-dhewe, Kang.
Mbok menawa Rika iki engko nggunakno pusaka. Pusakane Aji Saka iki engko aku oleh pidana saka Sang Aji Saka. Gak wani ngecul lho, Kang. Sembada. Iya. Yeah. Oleh tak gak tak jaluk. Gak oleh, Kang. Lho. Kok mbegugup aku to waton. Lah karepen no. Oleh tak jaluk, gak oleh tak jaluk. Oh. Lah upamane gak tak kekno. Wani karo dulur tua, Pak. Lho, apane sing tak wedeni, Kang? Oleh tak enggak? Gak oleh. Oh, kurang ajar, bangsat. Ngelawan aku, Kang. Yo, gak kena. Awas, jangan hati-hati, Kang. Yo. Ya. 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 Ah, iya. Aduh. Apa enggak apa mau bantu? Aduh. Iki sing mbok jalu. Ayo. Aduh. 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 Turo. Sembodo. Turo. Sembodo. Kowe wis temukan ing pati. Aduh Gusti Kang Maha Kuwas. Aku sing rumangsa salah. Sing samestine ing Pulumajeti aku nitipake pusaka Rukma Kala. Aja pisan-pisan sapa sing jaluk lan maringake mung kajaba aku. Nanging manungsa elok lali lan luput. Ewa semono. Oh, mbok menawa iki cinoreke aksara Jawa kang wis tumurun. Wadha wae karo ananing aksara Jawa kang wis tumurun. Hana caraka data sawala padha jaya nyamangga batanga. Hana caraka ana salah sijining utusan kekarone abdiku. Data sawala datan nggawa nawala. Padha jayanya sakarone padha digdayane lumrah mangga batanga wis padha matine. Aduh Gusti. Sinandangan ingkang kados mangkaten mugiya dados panganenaken sedaya para kawula ing tanah Jawi. Ayo saiki padha tak rukti Dura Sembada. Ayo tak rukti. Ayo tak rukti.